wonten Ina Audio mau video syuting wonten swanipun Mbak Ayu Asri Batika Nada. Saya main rong dino, telung dino, ngedur seminggu kok kodor aku. Lo malah medun toh. Lah iya. Dewi ini limang seket kilo jadi sek apa pat limong ngono toh. Lah iya. Saya malah kena penyakit hernia. Lo kok iso? Ya mubal mubal. Apa bungane ini lo ya? Loro seket ya kok ndawak nih ngonoan. Dewi ini tak kok nek mergawe ini ditinggal. Tinggal tapi yang gaduh ekwi orang ekwi orang macem. Dicentel kesek nangguri lawang ngono toh ya. Angge salam rumiin Mbak Ayu Asri. Angge matur suwun Mas Bagong. Niki ngaturakan wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anji Adi Toro mantu nggih Kang Mas. Walimatul Aurus. Anjir. Mas sinten kali? Iki Mas Puryono karo Mbak Fitriani Afifah. Iki awake dhewe ming ndongakne nek nuturi kok tangeh nganggo lamun padha sarjanane iki. Anjir. Piye? Piye dongamu piye? Dongakne muga-muga ndang meteng aja pegatan ngono wis kuwi. Ngono tok? Ya. Ora sakinah mawaddah warahmah. Alah mulo didongakne sakinah tangga kuwi ndak pegatan muga-muga ndang meteng aja pegatan siji kanggo selawase nyonto karo bapake Sugiyono karo Bu Siti. Heeh. Wis terah to? Wis tepang to? Wis sing ndi wonge? Mosok Bu Siti kuwi ya ora roh. Wis ngerti sampean? Bu Siti toh? Alah, oh ngene-ngene tok iki lho ya. Eh meneng ae tak kewapuk iki cek golek sinyal Bu Siti. Lah, lha iki lho Siti, iki lho. Niki nggih cedhek saka niki nggih. Mboten. Oh, niki lho teng ngajeng. Nggih. Oh ya. Sing sitoke berarti. Oh ya Siti. Padahal jenenge nggih Siti niki mbae. Nggih, dongane sampun nggih. Nggih niki sinareng Batikan Ada ponaturke ingkang jumbo kali swasana. Nggih, mangke bilih wonten pamundutan apa badhe nderek dono swanten nggih monggo. Nggih, saged paring cecolo utawi nawala nggih Mbak Asri. Mbak Lun kok munggah karo Mas Pin ya. Sinten? Mbak Ida ya. Oh iya Mbak Ida. Nggih, ponaturke nemawon Mas. Nggih. Ketoke lho ya. Si kali nenggo pamundutan nggih Mas. Ya, Mas. Piye piye mau piye? Piye suarane? Aku kesel ngenteni kok Mas. Kowe anggere awor sastra yo di persatuan perkemi kowe. Apa iku? Persatuan Kemeruh Indonesia. Kemeruh. Kembang.
pegawe apa toh? Kok ngadek linggeh sing ngendi toh? Saiki lho. Saiki? Iya. Aku ora roh endi toh? Iki lho sing dhuwur koyo cagak. Iki gak cagak apa? Lah yo. Iya, Pak. Seneni lah, Pak. Kok gak omong dareke ganti cangkem kok. Jenengan kok ora ngetas iki cangkeme ambane ngeten nek ora omong yo nggo eman. Ayo kene. Ji. Rimbang andetowo lara iki tembangi diaturke para tamu undangan ingkang lelenggan yo Mbak Asri dawake napa no ajuring ati kan. Eh wonten ajuring ati. Yuk kanca-kanca batik Kang. Kok remuk jun. Piye re? Ya ajuring ati. Nggih. Semen tak celok sik nggih Mas Malik. Iya. Nggih, dalem. Larane ati. Parani dijak ngopi lho bapake lho. Sing di. Iya mau parani punah. Biasane sing di aku ya ora ngerungu lho ya. Biasane ki mau parani terus tak jak ngopi ngono lho. Karena beliau itu pecinta budaya, pecinta seni, Mbak. Ngaten, nggih. Nggih, mangke bapake ngersake napa Pak sing kadose kok remen-remen sing cepet ngoten? Sing di to aku ya ora krungu lho ya. Ngersake napa, Dik? Napa Pak? Bu aku ya ora kru. Ayo nak. Oba lho sing ora-ora ngono mang ya. Iya. Aku
Selerane padha katok cekuk-cekuk kados kula nggih. Nggih. Lah dilongkas tak tokne, Dik. Nggih, nggih. Diseling ngono ya. Selingku tak ketok tak tokne katok cekuk-cekuk. Nggih, nggih. Engko terus lagune apa, Mas? Ya biasa nggih, Dik, nggih. Napa lagune, Pak? Kersane mboten ngantuk, Pak. Lah, ya. Santri pekok. Nggih, mengke. Niki bapak sing ngersake santri pekok. Santri pondok. Nggih, niki nyuwun sewu saking pundi, Pak? Nyuwun sewu, omah endi Pak Dik? Saking Kopen, Pak. Oh, tuan rumah kok. Nggih, saking mriki mawon. Nggih, mangke nderek nggih, Pak. Nggih. Nggih. Iya. Ayo nok bojoku ndang tak tokne wis. Iya, iya. Selak kudu. Wis wi aku ae kok. Ya ana. Bojomu sing ndi? Sing iku lho. Sing cekuk mang. Sing cilik apa sing dhuwur? Sing nganggo gelungan nang wis wi aku ae. Ya randang bocok tokne to. Iya, iya. Ajuring. Sinarang Batik Kanada. Okay. Sampun Kang Mas monggo. Matur suwun Mbak Ayu Asri, Bapak